Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube keluarga Mas Koko. Halo pemirsa, mau selesai. Nah, aku lali review pemirsa. Iki kulupane tak dulu. Segini 3.000 pemirsa. Nah, iki wujud kulupane. Lah iki sambel mentah. Ana perasa jeruke. Engko petak nunggu sambel, nggo sayurku asem. Lagi kulupane yo tak pan engko sore pemirsa apa tak cemil. Ki mang tres jejali ketek gak pedes engko yo tak dolang cucu gak pedes. Tara. Iki sayur aseme. Ki mang yo tak spesies pemirsa ben rong, kok tak spill pemirsa. Ki mang pelasi kan anget-anget yo digresek kan dadine anu pemirsa teles. Ki mang sambele tak cukup sambelnya. Aku mau ndek sambel neh. Iki sambel mentah, aku seneng sambel Bu Mbak Dian. Enak pemirsa. Ki malah karena memang pesanan banyak, uangnya juga 9 macam jenis masakan, dadi mau rong bar. Tak apa nih Mbak Dian ndek mang kuwi, Mbak Dian bae. Iya dodol kopi, bubuk kopi bareng pemirsa. Kita jedot nang kene. Tuing. Enake muluk ya pemirsa. Iya. Nek muluk aku tak ijik sik. Oh, iki sambele segini. Nah, mau tak sepelem wis salali mergo mang kok apa? Dek Edi rene ngeterno cimeng. Kan lawang tak tutup, aku metu. Terus aku bingung ya potong nang ndi ya. Mbak iki kadang kala nek kene ya ana sih salon kene, cuma kan awun. Dek ngopeni anak sekolah dhisik, dadi lah aku tuku jangan sekalian anu cah jajali nang salon kuwi. Soalnya ndek rezeki jajali toning sik, nek toning cocok kok. Nek ndek rezeki neh smoothing. Tak ijik sik nang pemirsa. Oh, cucu pemirsa dolanan karo kucing cakar kucing. Wah, jak mergawe. Wis pemirsa iki kita review. Iki sambele mentah. Oh. Di kamera depan kita ya iki tumise. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Iki tumisane, yuk. Berdoa aku yo. Gak pahit belas pemirsa. Enak. Ya Allah. Tak arengi kapuan tekan Mbak Dian. Ini jangan aseme tak coba misal. Gak pedes yang jujur. Jujur tak dolan iki mang sak dolanan. Ya wis aku tak magang sik. Mbak tuku es teh. Jangan asem, daun telo rambat. Terus kacang panjang karo koro misal. Itu sambel rusak. Persane jeruk. Aku jangan 3.000 lawe 4.000 ngono wis enake mbah misal. Wis mantep ambek anakku. Iki tumisane godhong kates melek tak review sithik. Ya Allah enake. Godhong kates iku iso suwedep. Kok tumisan daging lho Mas. Maksudnya gurih bumbune. Kok enak ngene ya Allah. Nagih pemirsa. Asme gak pedes kok. Nang tak latih cucu ben gelem jan asem. Awur-awur. Kayak slogan omah ya pemirsa. Iki lho bumbune. Iso gurih mbah iki. Njaluk resepe iso ora? Jantenan.
Aku ki jarang tuku cemilan-cemilan ku jarang pemirsa. Yo ngono kuwi. Ngulup. Kadang ngulup dhewe nek gak ngono tuku jar sing ana kulupane niku tak cemili, tak gado. Biasane Jawa tak gado. Oh. Kesel nek ngene. Ya karena koni dagangan itu dulure pemirsa yo. Itu ning ndi mongkae. Maaf pemirsa, mau mbek golek juju aku. Iki pemirsa. Oh. Diawur-awur. Iki kembang kates yo ana godhonge. Enak. Apa njajali sayur menire. Enak pemirsa. Bakwane yo sedengan gak pedes-pedes amat dadi bocah doyan. Enak. Ya tak dulang iki sak mlayu-mlayu tak tinggal ngonton sik. Nek kokane peteng mari pemirsa. Kamerane duk jomplang. Alhamdulillah. Pemirsa, rambutku. Aku salin sik ndek mangan. Perkarane makani pitik, ana pitik memeti keteladung kena telek lambiku. Salin sik ngene. Terus ngeloni bocil, yo ndulang bocil sik urung bar kontenku sik. Agek pirang menit iku urung bar. Kenapa aku nek nani kadang ketok cepet, koyo apa jenenge? Kayak ora iso santai ya. Sebenarnya memang aku wonge terbiasa cek bisa. Jadi kebiyen mula aku cilik, orang ibuku dagang ya. Nyandak gawe apa kudu saset-saset soalnya kok ono gawe liya neh. Jadi kegowo aku sampai omah dhewe ngono misalnya. Mangan dabar engko bagai engko planning selanjutnya ki apa, pekerjaan sing ngono diselesaikno apa. Bukan berarti aku ki wong iki gusak-gusuk gak santai mangan. Piye pemirsa? Wis gawanku ngono lho. Ora berarti terus aku ki wedine bukan masalah wedi terus sekoku dijaluk pemirsa gak. Nek aku ki mbok wis nempel dadi gawan awakku pemirsa ngono kuwi. Nek tak nutup. Nah, nek rambut sakmene kan aku ringkes pemirsa. Semute mah gampang. Misal nyisihno dek blonjo rong dina iso ae. Pomone wis kepengin kebelet tenanan yo jenenge wong wedok pengen ngrias yo ngrias kanggo awake dhewe kanggo suamine yo ora pemirsa. Wis rumah tangga yo menyenangkan diri sendiri juga menyenangkan suami dipandang suami bojoku gak nyumprus kabeh ra ketamok potong tok kan rapi apa sih wis suwi pengen potong pemirsa. Nek ora ana kejadian iki mana ora ndang potong. Ku cermo gak salone gak cedak dodolan ibu-ibu Dian aku pengen nang salon. Dan ya aku ya pernah ning kene langganan kene. Cuma kan Mbak rada awan ngeten apa kan biasanya jemput anak sekolah dhisik, Mbak gitu salon iki. Lah iki mak sekalian anu salon yo sisan tak angok kok sepi yo wis. Toning semute nek toning kadang ki 2 jam. Lah aku nek anakku gak usah ngomong yo tangisan nucul nang ratan piye pemirsa. No. Wis. Niki yo niki bar. Iki mah konen kurung bar. Baterai pun tak jesek. Opan. Emang kan karepku
apa tak dolan sik. Isek sibuk dolanan ya wis tak jarno. Terus aku njupuki klambi, terus tak dulang, ya aku kan ngebar ngotan manuk rubar iki mang pemirsa durasine terus njupuki klambi, aku nyuci selimut soalnya aku kan nyuci manual pemirsa dadi ngandel sinar matahari ning ngene iki alhamdulillah seneng. Tapi nek pas udan iki yo menyedihkan. Telung dina mulane aku tuku pewangi sak renteng. Ya beli kuku sak renteng, gimana sak renteng. Ya iki mau cerita kegiatanku ngono ya pemirsa yo, maaf lo yo. Mbak Eka kan ndi ceritane Mbak lah. Berkesinambungan. Ya sebar iki mangan jebuk klambi, utunge kok garing. Aku ya tuku pewangi sak renteng kok bisa nggo kampung ya nek jagane nek sore udan urung garing kan gak apek kena bakteri gitu. Wis bar kabeh terus ngeloni Jojo turu. Nah, iki kita terusno. Makane pitik iki mang sak bare ngelon Jojo makane pitik. Aku pitikku jago goleki bojone. Lah aku sing ditabrak pitik wedoke, pitik babone terus lambiku telek tok salen aku. Terus pemirsa ya terima kasih nang konten iki mang review sayur ibu Mbak Dian, sayure enak. Osenge daun osenge anu pemirsa? Pepaya enak, daun pepaya itu sak kembangi enak, gak pahit. Bumbunya juga gurih. Di zaman ini yang serba mahal iki Mbak Dian iso ngepaki masakan sekirane yo Ibu Mbak Dian Bati, wong liya yo seneng, gak gampang yo pemirsa yo dadi pedagang iku. Mulan iki aku kangen, pengen tuku ngono sekalian mbek ngonten ngono. Aku yo wis izin niku nek dulur dhewe sero nek kene kegiatane ngonten pemirsa. Dadi niku izin ngonten Bu. Terima kasih. Ya iki ambek Mang potong sekalian. Terima kasih nang kontenku pokok aja lali. Like, comment, subscribe, meskipun nek aku nambah inspirasi ngakeh. Jika kadang konten ada yang kurang ya saya minta maaf ya pemirsa. Saya tutup dulu kontennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah.